Ceritane kok iso kelangan cawet ning kamar. Ngene iki lho, aku iki turu tak copot cawete. Jam 7 ki ana maling mlebu omahku. Nah, bar kuwi aku bingung to kocar-kacir kae. Aku ndelik ning kamar mandi ndelehke cawetku ning rak buku. Nah, tak delehke. Yuk, ngerti jam 8 ilang wisan cawete karo TV-ne. Bingung aku atine. Saking bingunge to, aku yuk Lah goblok kok Bos. Pengawal kuwi do ning ndi? Alah dine wis duwe pengawal ora udah dibayar larang, ora iso njaga. Mung cawet wae ilang. Tuku meneh. Duitmu kurang apa tuku cawet? Nah, njuk TV-ne barang iki piye kuwi? pengawalku mah ado mendem ya piye meneh aku ya melu mendem barang jam itu wis turu wis buka klambi wis do warak kalap kae nanti apa jenenge cawete murah hargane tapi aku ora ndedet mergo niki mbiyen ki ado to jarak tokone ado yo aku mbiyen tempane becak nampi ngerti mbiyen tempane becak nganti gedhe sak omah kae becake ana siji ki nggo sak keluarga nggo wong 20 becake nah wis terus nah cawete iki modele iki kotak tur biru ngono kae lho. Tur mbuh saiki wis ilang. Nah saiki mumet ta wis. Ora iso ngawe-ngawene, ngawe-ngawe njaluk tulung kono, njaluk tulung kene. Wis ora iso ngapa-ngapa aku wisan. Wis aku akhire nang omahe tanggoku tekon malinge. Maling iki sapa? Ono tanggoku yo ngerti. Nah, aku mara ning tangga-tanggaku liyane, bol ya tangga-tanggaku ora ngerti. Akhire aku golek pos rondo, siji pos rondo tak parani to. Ning ana madu mabuk. Wah, edan banget to. Wah, saking edane aku ya melu mabuk ning pos 3 kuwi. Pos 3 kuwi aku melu mabuk. Terus aku yo ngefak-ngefaki kono kae. Nah, bari aku bali, omahku sepi. Lah iku goblok kok ya. Alah dine udah di presiden kok ya bingung ngono kuwi masalah cawet karo TV. Lah saiki tuku meneh duitmu akeh to. Kerja di presiden iki gajine pirang yuta? Waduh kuwi wis tak nggo mabuk, mendem. Ning Israel mung tanggo judi, ora tau tak bageke karo fakir miskin ngono. Ngerti dhewe aku iki teroris. Teroris. Dihormat kabeh aku. Nah, wis to. Aku ning ngono dihormati, nek ndi dihormati, tak gek idit. Duitku dhewe. Ning omah kene dihormati aku, ning omah kono kabeh lah momen. Kabeh dihormati aku. Aku ndedit janjane. Tur nak tuku cawet ora kuat. Soale manuk kuwi gedhe banget. Ora ngerti kowe. Tur ya nggo aku dhewe karo keluargaku. Kowe ora entuk njaluk, soale kowe lanang. Aku moh. Nah, wis. Lanjutke wae ceritamu. Arep tekan apa neh kowe? Mano tau? Apa arep gelut wae ning kene? Ayo, gelut wae. Wani ya. Ya sakarepmu nek njaluk gelut. Ya ora apa-apa. Yo. Yo.